Yakin ainul yakin hakul niki. Dan ngerti saestu Bapak Ibu Prabu ilmu diwejang nengaring Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Adam, bahkan ningali langsung tiang sing disiksa nang neraka, disiksa nang neraka Nabi anugrah nangaring surga niki weruh langsung dadi ilmu. Ngenapa nggih? Lah amale napa terakhir Nabi dawuh salat lima waktu niki kunci yang amal. Jadi kalau panjenengan saya Bapak Ibu Prabu nek kepengin bahagia sejati, ayo ndandani hubungan saya karo Gusti Allah minimal dalam bentuk eling. Lah eling sing agung niku melakukan salat lima waktu. Dadi wong sing padha ora salat dianggap ora eling karo Gusti. Lah padha seneng zikir nyebut asmane Gusti, sebab afdholu dzikri fa'lam annahu la ilaha. Jadi amal sing jalan dilakoni paling ora seneng dzikir karo nglakoni salat, sebab salat niku aqimus shalah li dzikri. Paham nggih? Paham nggih? Iki nomor siji, monggo Bapak Ibu perawuh. Sebab kula panjenengan saya ngertos bahwa salat niku amal sing pertama kali badhe diverifikasi, badhe dinilai, badhe di etung nang Gusti Allah. Mulane nang wong sing salate bagus mangke seneng wajah bersinar, ning sing boten lampahi salat nangis, Gusti ora nyono babar pisan Gusti. Seprono seprane kula boten ngandel karo Pak Kiai, boten ngandel kula mboten nglampahi salat, kula caket masjid mboten nate tilik, ana taing cedhengi kula joraken mawon, mboten nyono nek tiyang mboten salat badhe napa siksa. Kula mboten ngandel, kula mboten ngandel kali Pak Kiai Ibnu Nazar, Pak Kiai Sumbro Malisi, Pak Kiai Salim Rito, mboten ngandel kula. Ing balang senaiki kula ningali langsung kulo nembe ngraos, nembe getun ngerti kaya niki Gusti. Kulo saestu badhe rajin salat, kulo badhe wangsul ngalam dunya malih setahun maun, kulo badhe salat jamaah terus kulo gemieno. Nang ngrana wong ngaji direngok. Wong mati ora bisa urip, Mak. Getun ketemu Bu. Nginanom Allah kula bumbung banget, Allah kula bumbung banget, Allah kula bumbung banget, Allah kula bumbung banget. Kanjeng Nabi nate ningali dalam peristiwa Isra Mi'raj, wonten sing dipentung sirai pecah wak melantar, gebuk mali melantar, kumpul mali gebuk nangis Kanjeng Nabi. Niku sinten? Umaten jenengan Kanjeng Nabi. Lho umat sing kepripun? Umaten jenengan sing sehat mboten purun salat. Napa wonten kathah tiyang pun wong pringin anom nggone. Dirgantara gumarang sang ilat sabit magenturan, prahara mawalikan, prahara mawalikan sendong rewutan. Bar topo gelap iblis lanat lakune. Bu, bu, tiang ringin anom wonten napa mboten sing remehaken salat? Aja acung-acung kowe, soek-soek lambene lah, disoting gue men keton lapor nang KPK. Bu, bu, ayo dandani sholate nggih, aja ngasih ninggal sholat pecah urung lampahi sholat gede benaine lho. Yeah.
Jabar mangkat ora sembah. Endek masjid ora tauti. Modar wong pringin anom. Allah kula bumbung banget. Allah kula bumbung banget. Allah kula bumbung banget. Allah kula bumbung bumbung banget. Jagat dikukut teng Gusti Allah. Mangga anggere jagat wis dikukut. Sing diceritak napa Kyai Zainuddin, nanti saudara-saudara, bumi akan dikoncangkan segitu goncangnya, matahari didekatkan segitu dekatnya, air laut tumpah ke darat. Angin topan bertiup dengan kencangnya meluluh lantakan semua yang ada, bintang-bintang di langit bertabrakan satu dengan yang lain, semua yang hidup mati bareng tanpa persiapan. Jagat dikukut Gusti Allah, kabeh wong bakal lemah. RT-ne mati, kaure mati, lurae mati, sindene. Uripe garap mangan apa? Wonge pada mati kabeh urip dhewek paling cilik-cilik-cilik kilo akhire kemenangan cecek pangan cecek tiba dadi taing cecek. Mulane pecine kaya taing cecek. Nuwun sewu, mongko nempun pejah sedaya badhe diverifikasi. Sing pertama kali badhe ditingali lan dinilai niku amal salatipun. Nggih. Nggih. Lan nek kados ngendikanipun Mas Roma irama findang rutihi. Hari berbangkit, hari yang pasti datang kawan. Di hari itu semua amal diperlihatkan. Hari berbangkit, hari yang pasti datang kawan. Di hari itu semua amal diperhitungkan. Celaka, oh celaka, bagi siapa yang suka berbuat dosa. Celaka, oh celaka, bagi siapa yang suka berbuat dosa. Hari berbangkit, hari yang pasti datang kawan. Di hari itu semua amal diperlihatkan. Hari berbangkit, hari yang pasti datang kawan. Di hari itu semua amal diperhitungkan. Celaka, oh celaka, bagi siapa yang suka berbuat dosa. Celaka, oh celaka, bagi siapa yang suka berbuat dosa. Kembali ke le, terutama tiang-tiang sing umay dekat-dekat masjid. La solata li jaril masjid ila fil masjid. Dudu jeneng solat niku sempurna kadhe wong sing umay dekat-dekat masjid sing ora nyempataken gelem solat nang masjid. Sing temukul mantan keras. Zaman Nabi Rin, zaman Umar bin Khattab anggere wonten tiyang cakat masjid mboten purun salat nang masjid, umahe diobrak-abrik. Untung Umar bin Khattab mboten teng mriki. Anggere teng mriki kayane akeh Umar rusak. Ngene mengki? Lah kanjeng Nabi ndorong sinten tiange sing pada demen nglampahi salat jamaah arep dipun paring anugrah gangsal perkawis. Ngertos napa dereng nggih? Aturaken apa mboten? Kapan?
ngencing langgar diundang malih. Napa seniki mawon? Kula waca mawon nggih keterangane kapan-kapan. Wow. Ben nomor siji layusi buhu fakrun fid dunya ora ngalami dadi wong fakir nang alam dunya. Uripe gampang ten. Tentrem. Apa ya, Mbah? Uripe ten. Tenang. Adem ayem anteng. Rai salah. Kisinya sakinah mawadah warahmat diomongna gampang ning prakteknya abot. Sinten mawon saged matur jamangah jamangah ning prakteknya abot angel. Alah bener ika sing rewel. Itu rewel ya. Variasi sembarangan. Adem ayem anteng. No bener pisan be. Lah siki akhir-akhir niki kathah tiang gringsang. Akhir-akhir niki kathah tiang gring. Dadi tambah sugiye, tambah kepenginane, tambah utange mumet nang cicilane. Monggo njen tes mawon, nek njen kepen ngerti wong kuwi sugih apa ora deleng bae utange. Angger utange akeh sugih. Dadi wong tambah sugih seniki tambah utange sebab napa? Urung bisa ngendalikan dirinya. Kenapa ge? Cara hakim tambah utang. Kenapa tambah mampune, tambah sugih, tambah kepenginane, akhirnya tambah utange, mumet nang cicilan. Mulane sike akeh wong sugih mumet. Kenapa ge? Akhirnya setruk, wong melarat mumet, akhirnya stres. Kaya bakul stres ya mulai nang tiba tawa stres stres ning ora payu akhirnya dinggo dewet stres ngumpul nang kene bu bab di atas langit ada langit pak mulane Kanjeng Nabi ngendika nek kepengin bahagia aja seneng masalah dunia jangan seneng ndeleng sing dhuwur tapi lihatlah yang di bawahnya duwe motor alhamdulillah aku duwe motor tanggaku ngepit sing ngepit alhamdulillah bisa ngepit tanggaku mlaku sing mlaku ya alhamdulillah aku bisa mlaku tanggaku dengklang sing dengklang alhamdulillah aku dengklang oh, tanggaku malah picek sing picek alhamdulillah aku picek isih sehat lah tanggaku mati kemeh urung mati wis arep kok. Bu, sebab nek wong deleng dhuwur mboten nonton cukup di atas langit ada. Nggih napa nggih? Dhe mobil siji kepen loro, dhe papat kepen enam, dhe mobil pirang-pirang tetap kurang. Mbok apa-apa diduweni setakon langit ana sing adol napa mboten. Nggih napa nggih? Dadi menungsa dereng wonten cukup nek dereng dijejeli lemah. Kecuali menungso sing hubungane pun sae karo Gusti Allah yakine temen sempurna insya Allah bahagia mboten krono materi ning bahagia niku nek wis romao caket karo Gusti Allah nggih contone Nabi Ibrahim dibakar pak mboten nonton nopo-nopo teng geni tiang-tiang ningali Nabi Ibrahim mesake dibakar tapi Nabi Ibrahim tenang sebab nopo-nopo sing dibutuhaken wonten kepengin istilahnya geni adem adem kepengin nuwun sewu wareg mboten mangan wareg lagi ya anu bocah derajate rendah nek ora mangan ya cowok kaya urung beda doa karo wedhus ora ana pangane ya dalak-dalak mbak tapi nek wong sing caket karo Gusti Allah oh jenan tingali Ashabul Kahfi 350 tahun mboten mangan mboten mati ngenapa nggih wong wis dikersakna Gusti Allah begitu juga sinten Sunan Kalijaga jaga tongkat nanti berhari-hari bertahun-tahun mboten pecah wong dikersake Gusti Allah ngenapa nggih dadi kula panse bahagia sesungguhnya nek menungsa wis nyambunge karo Gusti Allah caket tapi menungsa nek hubungane karo Gusti Allah mboten sae mbok bondo pirang-pirang adunya kake mboten bakal gawe tentrem
contohnya mawon Nabi Adam karo Siti Hawa nang surga niki napa-napa wonten Pak. Namung setunggal tok sing mboten angsal ampun dahar buah khuldi. Ning gara-gara setan goda. Ngomong persis awas. Waduh-waduh kaya setan. Bu. Akhire mbujuk Sunan mbujuk sinten? Nabi Adam. Dahar wae nek ora dahar mengko ora awet nang kene. Akhire krana kepengin dahar niku hari-hari mboten tenang. Akhire saestu nerak langgar. Nerak larangan niku salah dahar buah kuldi. Apa yang terjadi? Dalakan saking surga cabut semua kenikmatan. Pisah karo garwo bertahun-tahun miter-miter golek-golekan mboten ketemu, semuanya tidak ada artinya, Pak. Masa akhirnya nembe ketika BWE ngaku salah sak sujud nangis teng Jabal Rohmah nembe akhirnya tobat ditampa tobaté paringi nikmat malih. Niki menungso akhirnya edek karo Gusti Allah malih. Alhamdulillah. Dadi sepindah malih Bapak Ibu Rawa menungso ki kursawang sih. Apa dikira kaya wong sing rekoso-rekoso sing nglakoni rekoso dereng mesti. Napa wong kaya sing main-main ketone kaya main di sing lakoni main dereng mesti. Padha karo apa wong duwe bojo ayu kowe bahagia urung mesti. Wong kadang-kadang malah bojo sing ayu raine cangkem tok. Sebab napa cangkem tok ora nrimo. Nang sumur ngomong, nang dapur ngomong, nang kasur ngomong. Ora nrimo nang sumur ngomong saya sah mbomba wong lanang ora mikir apa-apa nyong jane arep tuku mesin cuci nyatane. Beber koso. Nang dapur ya ngomong mangane tok pengen enak nyabet gawe ora ono. Nang kasur ya ngono ngangeng dadi wong lanang duwe wong wadon kaya kowe kaya wong turu nang pinggir lemut gedhe. Wis rapet ngang risih. Akhire malah kudune wong wadon sing apik niku nek dideleng nyenengno, diperintah manut, ditinggal iso njaga diri. Ini wong wadon kaya mau mboten dideleng nyengiti, diperintah Mbak Wali, ditinggal malah SMS-an karo Pak Lurah. Ya nek lurah kene ora apa-apa. Wong wong lurahe dhewe, wong lurah kono lho batir sekolah dhisik nika. Malah golek SMS-an sayang lagi ngapain? Ngene opo nggih? Tegese ora seti, ora seti. Iya, malah dibonceng carike. Apa crita? Udu lurah kene lho udu carik mriki lho. Oh padha wae. Akhirnya mikir-mikir wah dadi bojo ayu malah stres. Duwe bojo ayu stres dipliriki tok deg. Ya mendingan sing elek malah setia banget ora payu. Ngombah ayo nganti tangane lecep ora apa-apa. Nggih napa nggih? Niki, apa dikira omahe bagus bahagia urung mesti, Pak. Ana wong omahe bagus ora betah nang omah. Sebab napa akeh wong nagih. Nggih napa nggih? Apa dikira wong pangkat dhuwur niki bahagia dereng mesti kadang-kadang nuwun sewu difitnah sana fitnah sini nek mboten trimo ing pantum akhirnya gelem Pak frustasi nggih napa nggih bulane monggo sareng-sareng Pak kunci bahagia niku nek nderek ilmu sastra Ndrahayu ningrat pangwating bawono nek menungso wis hubungane karo Gusti Allah sae atau bahasa Jawane niku manunggaling kawula marang Gusti minimal manunggal karep minimal eling lah salah satu bentuk eling ayo sering nyebut asmane Gusti Allah lan nglampahi salat insyaallah Allahumma Allahumma amin ya robbal lan nek nderek jeng Sunan Bonang nek wong kepengin ningkat derajate monggo Gusti Allah kon padha iso njogo kali mulane dijenengi kali jogo beda nek Ahok niki kali jodoh. Nggih napa nggih? Ahok dijenengi Wali Sunan Kalijodo. Niki Sunan Kalijogo nate diwejang teng Sunan Bonang nek kepengin makrifat, kepengin munggah derajat mengko Gusti Allah kudu iso njogo kali. Mulai dijenengi Kalijogo. Lho kali sing kudu njogo napa? Siji Kali Cangkem.